Hai hai bes, iki aku sakjane sik rasa kesel, rasa jengkel isi enek guys. Hari iki aku kerja sik nggak normal guys, nggak normalnya ngopo guys. Yo enek lah pokoknya ceramah ngono iki, bukan ceramah sih ngekei ngerti. Tapi aku yo sabar tau wisan. Nah, terus untuk lah aku terus ndelok HP kan untuk ngerti status adikku. Isone adis selingkuhi karo pacare. Ora piye ora loro yo wis tak omongi sih pas mbiyen kae pas karo pacaran karo koncone pas pacaran kae iku pacaran ora jareku berhubungan, jadi kan maksudnya kan maksudnya ki maksudnya bukan koyok suami istri bukan, tapi kan maksudnya kan pokoknya ngono lah. Ya sing ngerti dhewe lah sing pacaran kowe piye, aku yo ngerti meskipun aku ora pernah pacaran yo guys. Nah terus tak omongi koyo komitmen ngono lho kan pacaran ngono ki, tapi kan lek wis diselingkuhi kan maksudnya kan terus pacarnya tak tekoni lah wamu ya Allah jadine iki kok ndek ndelok ning videoku ki bene lah jareku salah ae to ngeloroni atine adikku yang ngeloroni atiku tak onone tak omongi ngono bocah ya Allah jan eram tenan wis loro ati tambah kesel kerja koyo nggak keurus rasane awak jan eram tenan aku.